Dadi awake dhewe mengko numpak bis tekan terminal. Mari ngono oper angkut des nomor 13. Nembe ngojek lewat gunung iki. Haning aja lali, tetep nganggo helm. Lan meskipun awan, lampune kudu murup. Amarga ning perapatan iki biasane ana mukmen. Apa ora iso diupayake mlaku wae? Kan luwih nyirit. Nek mlaku mesake ndan amarga kawit wingi do durung maem sego. Sopo sing ra siap survival ra betah luwe, malesan metu saka ruangan iki. Jane karepe do piye? Apa do wis ra gelem dadi boloku? Nomor 1. Tentara kuwi kudu betah luwe. Syukur-syukur gelem poso Senin Kemis. Nek pancen ora kuat tenan, rasah dadi anak buahku. Tak ganti nganggo pasukan wedok-wedok wae. Wong lanang kok ora iso ngampet luwe. Sengit aku. Kanca-kanca wis 3 dina iki urung weruh rupane sego. Entut alasan wae kowe. Ora seneng aku. Anyel aku. Ya ora ngono, Pak. Mesake karo kanca-kanca liyane. Ora ono kata mesake untuk saat ini. Segane iki wis entek. Do ngerti apa ora? Beras ki wingi 5.000, saiki wis 8.000 rupiah. Bayangno, aku dhewe ketesuk mau yorong sarapan. Rasane pating kruwel kaya ngene. Ngerti ya Le, kabeh mau kanggo perjuangan. Maeme tiret-tiret ben beras awet. Upama iso maampun, putihan wae. Segodhok rasa nganggo lawuh. Aku dhewe iki yo mung trimo saka wadang. Arep tanduk ora wani aku. Padahal aku ki yo isih luwe. Ning aku mesake kanca-kanca sing urung kumanan. Ewa semono. Kok isih ana sing tega tanduk, mak ping pindho, ping 3 kok ya ora ngelingi kancane. Ora idep, ora isen karo liya-liyane. Karak wae ra kumanan. Atus aku kon lawuh apa? Lawuh entek kabeh. Malah lawuhku bandeng mung secuil wae, yo meso dijupuk. Aku lak wis ngomong aja mbok cikuk to. Ning sing wis ya wis. Aja do dibaleni maneh. Sapa ngentut iki? Sing ngentut iki mesti maame akeh dhewe. Kowe paseno beras nggone sotik 8 kilo wae. Rasah sing larang-larang. Akas rapopo. Bayar esuk tanggal 1.